Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jadi ceritanya aku ki wis teko omah masak tapi gungkelan aku cek lagi gawe sambel lawuh umbah-umbah mengko tak dhisik umbah-umbah lagi lho. Sampai ya niki lho kok gak ndange konten tak deloki njajal apa padahal jenenge wong akeh nek gandeng konten ki. Yo teman-teman, tak delok sik Pak Dik lagi ngapain. Niki lho. Kowe iki piye ta? Bentukmu iki lho malah wakwi. Iki jam piro? Ngono lho. Iki nggih apa neh? Paketan apa neh? Kaya ngene iki lho. Hah? Atur geger to wong kowe. Maksudmu iki mbok nggo apa? Wong iki nak ya sing konsisten. Dintane wong, diane iki ndang golek ide konten apa? Iya ta? Ditinggal nunggone make aku mulih kaya ngono kuwi lho. Iki apa neh ngono critane iki apa neh? Golek urang-golekan kok geger to urip. Lah ben apa to kowe bakul urang kok bingung golek urang kuwi lho. Iki lho. Bentukmu iki lho. Wiwi jere anu konten apa ngono kae? Konten kreator to. Konten kreator iki ndang golek ide ndang anu berarti sing ngenteni iki ben gak kesuwen. Pak Dik ndi ya iki? Lah kaya ngene iki lho ki gaya napa? Hah? Wakwi ngono iki lho. Ben apa ngono lho. Iki kena nggo konten, Bos. Kok iso malah iki tuku apa kondi? Hah? Lah tuku gawe kok iso to jahit kan dijahit iki lho kok iso iki tuku paketan iki lho. Iki sesuk megel ta wong iki. Ngomong kamu lho. Kok njene ben apa ngono lho. Aku sedih ngrasakno kuwi nang. Iki golek urang, Bos. Iki lho. Gak koyo dhisik duwe online tau payung model payung mbuh piro ae. Ning ndi? Jalan. Ini remuk pancuyu ngono kok terus Gak dia pangan asu. asu. Lah urange gak diketek ning kene urange gak diketek dicantol notok sapa kae. Ora sik tak gurune Erpin mbok gak resik lan njupuki. Mambu basin mambu terus di resik ta pangan asu kabeh. Iku lho. Kok iso malah mringis-mringis lho piye ta modelmu iki? Model iki model madul. Lah iya. Iku dhewe mbok seneni malah tuku 20 iki kok. Ndang tak wawut-awut malah. Kok iso malah. Ngono iki nggo sekedar hobi nek pengen lawuh apa tok ngene pepas-nepake. Ngono. Kuwi Mas Empi ndelok HP apa jere wong apa ngono lho. Iki kok apa-apa cekot. Hah? Aku ndelok lho. Matuk iki, masuk iki. Alah, kur ngono tok. Ana gak usah ndelok TikTok, gak usah ndeloki nganu nek no. Timbang ngono kuwi. Yo TikTok kan ngapus sak dunia itu ben gak anu kok TikTok apa-apa kuwi. Oh, wiwit iki lah. Kok iso. Wingi piye wedhus mbak Pak nding pakan ora? Lah wong lagi ning alas mbok kon mulih langsung aku ning rumah sakit langsung bus ngono. Oh, gak aku ndek iki kan dipekno anu samino tapi mbuh pititerno apa ora. Soale ngene kan pesen, "Duh, aku mulih ndek sore ya." Oke, celuk aku ngono to. Terus lihat ternyata jam piro aku mbok telepon kae. Ndak mulai, ayo aku wangi iki ngono to. Ya oke, aku mulih. Terus gak ngurus sampe noko truk to lali aku ya. Terus aku ngangkon ngaret kowe ke. Iya. Ya jam adek ini lah. Iya model. Panik. Lho. Panik piye ngerake dhewe ngono to? Iya, kan iki paling diprateli kan ngemase sing angel kok. Kuwi tok. Iki ditali. Mbok anak rek kuwi. Terus bareng ngewer kaya apa? Kowe nyuwang kelan aku piye ayo? Aku guli jangan lho. Lan urusan wong edok. Ya udah. Terus? Malah mangan to.
Wah, kudune wingi aku mulih kudune wis ngecapno sego wengi ora. Wita itu ya, Jan. Mulai Aku pas mungkin jane arep anu Mas, sarapan telagan to sing pasar kuwi kaya gandeng suami aku to, ruame pol dino kadhe yuh, Bu. Ayo mulih wis. Masak ning omah ngono. Nah, Ngono. Terus ngene tuwil, mandeg bae tutup. Apa tarah Nyapa? prai ketoke. Nek biasane kan jik aku sakmene ki jik. Jam piro? Aku yo rego ngawan nemen e. 8:30 jam 09.00 kok. Lho bos, sertane golek urang bos. Kasih sayangku hanya untukmu. Semoga bersama. Lah sudah pakan berada bengi. Pakane tapakan kok omong ya toh. Iki biasane lali. Berbancane tapakane bar makane asu aku langsung Nusul aku kae. nusul kowe. Kok iso ki lho. Soal aku budalku Padang to kae. Jam Keliru ya. 4 lho jam pira aku ndek iki. Lho, kok ketok iki kok. Miring ya lho. Lha mirip nyapa to gak dibiji kok. Yang penting kurangnya mlebu rak ya wis. Enak-enak. Cek narik benang rene, narik benang rene. Kurang mlebu sapu-sapu. Mbok maksud nek wis nek nganggur-nganggur wis lense. Iya iya iki kurang ngene tok lho. Omong to. Jenengan kesel, tapi ora gelem mandeg lho piye. Sambat terus. Wis iki karek golek nilen, nyancang rono, nyancang rene. Wis. Iya. Terus nang golek sapan? Hah? Nang golek sapan? Ya sak enek wektune to, sok kapan to. Juga iki sementara price ngurusi mak esek ben mari. Bos. Masih pomo kegiatan ada Ya, doh ya alhamdulillah jose. mae gak berat maksudnya Aku wediku panas, Mas. Panasnya kan Panas. buanter to dek tapi lemes, berhubung kurangan cairan to. cairan karena dehidrasi ngono ya, Yo Pak. dehidrasi. Karena Cirilik Sakun Terus kemarin aku nawani aku mie pedas. Mangan mie sing rupane ireng mie goreng ireng enak to. Ireng. Mie pedes kalau mie samyang apa mie Jadi, apa kalau. pagi itu enggak apa-apa, cek ngambung Ora. anak doyok, cek ngudang anak doyok. Awan Bima Awan Rono gak gak. apa-apa. Dukawan budal ngaret cek Si dada dukan Dada. padahal lawan lho wis. awan wis sampai sore wis jam 1 kunjul. Nah, Cirilik Sakun man mie Lagi. langsung mencet langsung lemes, panas awake. Oh ya panas ngono. Lah tak tekoki lho. Biasane lara biasa panas kan, Mak. Anu ngombe obat ya, kan tak tukokno ban apotek tak sakal wi. Heeh. Kuwi wis gak nganu meneng wae. Ora kur meneng lek ngaling utok. Lah aku gak yo piye? Iya. Terus karo Mbak Ti arep digo mulih lho. Lah digo mulih iki piye ngene maneh gak duwe apa alate aku ki ngono gak duwe obate. Oke diombe obat emoh. Kan ngomongnya sontekno biasanya sing Lho nek belum iki sontek karo Bima biasane tok. karo Bima ngono kae. Ya karo aku tak cepet tengah kae. Lah kuwi lho wis gak iso lemes. Aku gak terus wedi ya. Terus akhirnya Bima jelas tak kencapon dukawan pas wis ning omah wis adus ngono mlitis terus langsung takon jablah ning bulu lho gak iso langsung bulu metu riban mubeng dalane gak yo aku ki ngono untunge gelis terus ning Puskesmas kene full nggone penuh Mbak ngono terus akhirnya wis langsung ning krebet Krebet bos. Jadi krebet iku ya ya Puskesmas Puskesmas. penting gak oleh dipangani buah sik mangani ya alus-alusan tapi anggere dulu kan dulang maksudnya nek ya munek-munek jek Mas kuwi turu wae ngono Ngono ya. ngono ya terus acara mungkin ndi sik kayak ini Mas ya Soal aku istirahat gawe konten paling. lah iya ora lagi ndi kok gak nek rene cungkring hah ewu Kering. oh alah lah ini gambut delok ndek gambut sentekno apa piye Pak sontek kering. sore ndek iki gambut ampire Ora lho bancano kene.
Mas gak melok ning rumah sakit. Oh, bar bancaan as dek mulai. Aku arep kawan tok. Istirahat kering ya, nak gak gelem disuntikno. Yo bebat. Tak ono obat. Kesel. Sentrat untuk bancaan, sentrat untuk diguyu karo anggun kok. Pilek taranan. Tisu ente sak adah ya kok. Pilek greges. Kuwi jenenge. Kan mlaku wae to bocah kae. Tapi anggere esuk. Nek gak ning kene ya melok caca. Iya, dadi dhek wis golek kesibukan ning mar ke apa? Paling ngene batu. Wong adang. Lah iya ning mas nek gak rene iki kene gak wuh ya. Gak ning gawean ya melok dukawan, melok sapa. Kok iso gitu. Wedhus sik arep ngombeni lho, Mas. Wedhus sing sitok meteng, sing sitok ora. Jare make kok sing meteng malah sing anyar e? Iya, sing anyar sing meteng. Lha piye maksude? Golekno berok apa piye? Berok tapi kok wis gak sasik. Di rumah ini ki lho mana dhisik sing iki ndu. Mosok aku lho, mosok lah anu gak dadi nah. Gak dadi. Contekke. Lho iki. Terahe nopa kok. Terahe nopa kok. Nopa kok nopa. Delok kok mumpolah niki lho kaya pomo wong lho piye ya. Wis wendel ngene pomo wong. Mumbul-mumbul mloya-mlayu wedhus meteng kok ngene iki aku ki ngono. Ora meteng. Ya lah tapi suwi lho nopake kecasi pira Mas? Wis 7 lho. Wis harus tahun nih. Nek Mbak Riko barang kae. Lah iya. Piro kae? Wis tahun. Sasi 7 Bos, kayak sak bar sura apa ya? Yo sura terakhir. Wong arepku jek sura-sura ngono kae bar sura ya lupi to kae jeke. Jane lupi. Ngrasakne iki jan jublek dhewe aku. Jublek kuwi to iki. Engko terus pakanane dipasang tengah. Iya to. Gak dipakani sing mlebu sapa? Ora mlebu. Sing mlebu-lebu. Lagi lho. Kaya ngene iki dadi ben apa wong kok eneng. Wong edo butuh iki ning omah wis. Omonganmu lha ning omah kowe gelem ki takon golek celeng, takon golek anu iso apa ora enak kowe. Lha ben apa? Celeng kok goleki. Masane apa? Kan gak iso to. Pakai dhewe-dhewe kok. Lah iya mulakno pakai dhewe gonjing lho. Mare mbrambange ya kuwi lho. Lambe melincip. Enggak. Kena. Iki lho. Kok lerekan kok dompet Tapi dompet. Maksudnya ki nek ngetokne kene. Ya to dikerawe iku di ngene wis metu dhewe to Dik ngene. Iya. Ngene metu dhewe. Iki model anyar nek mbiyen modele kayak payung kayak. Apa? Payungnya ribet kae. Ya ngekrokno kayak payung maksudnya metune angel kae. Ya enak. Cuma bahannya apa iki? Bahannya kayak anu ya biasa guys. Tapi ketok ya. Senaris dengan biasa gitu. Wes alhamdulillah teman-teman wis dadi rangkeane nggo golek urang. Kadangnya aku pengen golekno urang kali. Ya iki urang kali. Urang kali beda karo nek urang waduk, urang rebo nih putih-putih lembut. Tapi nek urang kali nyempluk-nyempluk warnane ireng terus nek di oseng nur pane oren. Kuning-kuning oren. Iki lho. Urang waduk kan kecil-kecil. Lembut, persak, aku gak seneng ya. Jadi iki karek iki Bos, karek narik benang nilen nanti iki dihubungno karo iki. Jadi digawe bolongane mepet, mlepes ngene urang iso mlebu, iwak sabu-sabu gak iso mlebu. Karena nak iki wis dileboni iwak sabu-sabu apa to iwak lainnya gede. Obah, urang arep mlebu gak iso, wedi. Ini bolongane kecil. Urang iso mlebu tapi iwak sabu-sabu gak iso. Iso miring. Miring ya ben kok arep dipiji ku didelepno ning kali. Iya ya. Kok iso lha nek diteng-tengno ya mbuh. Selesai. Kok iso malah. Wis ndang aku gungkelan, takon iris-iris lho engko. Lah alah dede wong lanang kon masak piye to?
Iki lho. Angkes pembukaan mbok penutup ora iki lho. Ya jadi ngono lur, ceritane iki aku golek apa nampa paketan. Aku kemarin pesenku loro, mungkin lain waktu kita akan tambah. Ben apa? Jare tawet-tawet piye? Mulai akeh ngono. Lah alah ngene iki ngono bek lho wis akeh we. Akeh ya. Oke, Wong Bos. gak usah mikir akeh, belajar saka sak dhisik. Saiki aku pengen akeh. Niki ngono nek bek wis biyo-biyo wis. Mbok ndum-ndum tekan Iso di teknik berburu adalah neng kali sak dawane kali iki gak iso urang mbok dengan mambu mbok kene tok sing kok kono mudhun rene mudhun. Iya, Gawe paham. menurut habitate masing-masing. Jadi ning kedung iki siji. Kedung ono siji, kedung ono siji. Lah sadawane kedung ya ki nek pirang puluh ngene iki. Yo gak maksude lebih apa ki? Ki nak ngene bubu. Bubune semakin banyak, perolahannya semakin banyak. Bubune sitok, ya perolahannya kecil. Jadi nek duwe bubu akeh, perolahannya juga akeh. Ngono pengaruhi. Iya, tapi lho. Oke. Mbok kayak pasang kali iki sitok ki bek mencet terus berdigotong ngono oleh gak iso, tidak seperti itu. Ora lah nek ning kolam iso to. Kolam Ya, nek sak ning uplek terus kolam. pakane mesti mlumpuk Mlumpuk kabeh. ning kolam. Lah sing ngomong ngono sapa to? Kan kita Wong aku golek- kecil. Alah! Omahku kali lah kok Lalah mbok kali ndi warai. aku kowe kali ndi aku Kalimantan kok. Lah, alah nek omahmu ya jek alas aku to, wong kalimu kali ngisor aku lho. Kali piye? Lah, nongo ya jek dhuwuran aku to. Oke lor, terima kasih banyak sudah menonton videoku. Aku rencana mungkin lain waktu kita akan pasang bubu ini. Wah, Bubu ini kita kasih umpan sing menarik untuk udang. Umpan udang adalah rahasia. wah. Terus Yang jelas eneng bau amise. Mungkin kayak ikan ayam balung-balung ngono gelem. Kita pakai BR. Bukan BR. jadi rahasia kok malah diomongno iki piye to? Rahasiane ora kuwi tok. Jadi ngono, terima kasih banyak sudah menonton videoku. Pokoknya tetap salam asoy, salam sempak kelas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.